Terima kasih.
siring samirana amre zakar gadung bongas gandara mawe kita tidak kok ayo sekar laron Indonesia iya Ayo, sudah
Thank you.
bukan ini ya, ini ropang lah, ini ropang. Diva, Diva. Diva saya. Dicari Mas Mojo. Sayang dulu dong. Diva panggil ibu. Ayo seketeu kiraan HP.
Ayo. Ayo. Ini truk, ini diulur-ulur Pak Kaulo. Iya, nyong ki ngerti nyong. Iya iya nyong ning kene akeh lambung ini mah wedi men. Darane Ngeflash untukku men. Nah, ulurmu piye? untukku ngeflash nih iki kelap-kelap rono kae men. Aku mangan semangka tiga cepet rasane men. Lah kok iso? Kok untung romoske brek lambung. Wis arep mulai. Ya, salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe sowan ning ndi meneh men? Mriki niki tegese desa endi? Nanti takon sik malu. Desa pundi Bapak Ibu? Pripun? Apa? Nggih. Apa? Ndak lali barang saiki. Berat. Wis sale bali wae Pak, Dek. Apa nih? Ayo. Wis bayaran. Bayaran. Bayar tuh yo. Mas jog duit ya. Sing liyane kan dereng iki to. Oh, dereng. Iki dereng, iki dereng. Berarti kok sekarang mawon kok ada ngangsul ya. Yo padha kene sedulurmu kabeh kok. Tekan ki awak dhewe iki yo ngene iki wis golek duit cepet. Rasa Piye? atane. Sasane. Piye? Mau solar ya? Ya wis, tak dongake muga-muga masalah kene sehat lancar Sing ayam tentrem, awak makmur. dhewe ning kene iki to mek kelingan. Kelingan Sing apa? tukang saran iso blusuk tekan kono ae. Lah kae wong. Arane kamar mandi kok tekan kebon ngono iki. Kuwi wong gedhi kuwi. Lah ya wong gede Lah kuwi. saiki yo apik mek Apik napa saiki yo do dadi nganu kucing angguran. Kok iso kocek Rambute lho. Lah kok kocek nganggo Kucing angguran. Lek Rudi biasane gagah. Saiki malah kaya PT angguran. Mas Rut, formasinya aja berubah. Awas tuh, ora dadi lho. Oke, tenang. Saiki ana lek Rudi. Heeh. Ana bakul pring. Ana bakal pring. Bakul pring kan bakul soling. Heeh. Iya, soling apa? Solinge pring. Heeh, pring. Mugakno. Kenapa? Tambah dinoe pring kuning omah entek. Lah kok iso? Juga ini Rudi. Aku mbok pralon kok. Pralon Lah kok nolong iso omahku. Ayo lek Rudi ono nolongan kabeh. Saiki kabeh iki wis kowe ana lampu lighting ngene iki to, Mas. Luar biasa. Gawe suasana sing Suasana sing piye? beda no. Beda. Kaya wingi request dari Bu Bos. Pak Bos. Pak Bos. Pak Bos. Piye? Awak dhewe kan blodut. Bradut. Ayo dadi iki kabeh iki rese oh Kok rese? Bandung Kabeh apa piye? Kok kowe iki kaya anak wong rese. besok iki dong jadi moto untuk tok Mas. Kok BR men iki kok ya. Hah? Ngepret. Nah, jadi iso nyanyi iki yo. Heeh. Jadi saya nyanyi iso kayak Lek Rut. Lek Rut, Lek iya. Rut, siap-siap Lek Rut. Heeh. Drum, halo drum. Ready. Di power yo. No, entak. Ngono ya. Oke. Dari teman-teman kita sini kabeh. Riko kowe lah malah kalau tangi turu lho. Kene ngempet ngising. Ngempet ngising. Iso di Lah rupane kan awak dhewe budule. Hah? Budule awak dhewe. Oh iya. Ganti nganu sik niki. Melek tringe lek loro. Melek tringe loro. Ayo. Iya, ayo, pilu aku wae, ya.
Iya guys, bisa aku dong. Hei,
Pak Lurah kok usah juga. Sekali Pak Lurah. Iya. Ini saking dumateng para pamirsa nyuwun sewu lepas sugatan kula sakon cacing sawetawis margi samenika wonten pangandikan sambutan saking Bapak Lurah Mororejo meninjih panjenenganipun Bapak Jaka Risanta. Kalau suwun tumuju sasana pasugatan sepisan malih sampun wonten Bapak Lurah Mororejo. Masuwun saya hormatan Bapak Jaka Risanta. Masuwun tumuju sasana pasugatan. Sumangga. Setunggal Pak Lurah. Orang sini. Ini pangapunten sak menika Bapak Lurah nembe kondur. Pamila menika dipun tenggo rumiyin. Samangke dagelane dilanjutke meneh monggo. Ya. Bapak Lurah menika nembe gantos busana. Ya, nggih. Pusaka 5. Dereng Pak Lurah tasih siap Tos pusaka. pusaka Aku pusaka. pusaka iki Nggih. non Salahku. ya terserah salahku terserah men baru awak dewi dikelitang biasa Yuk wis. awak dewi